Eh, sampean pecah lanen nanti. Serba je. Eh? Serba je. Serba je. Waduh. Serba je le. Pak Antok kangen Pak Antok aku Antok. Si tak kelek. Kowe ora kenal be Pak RT sing elek iki to, sajane kok gak mengenal Pak RT iki. Pak Antok. Eh? Endi iki wonge? Aku kangen lho tak anteni. Enggak wis, aku nomor diblokir. Waduh. Nomor diblokir ya Allah, kejam banget rek. Menara rarok mundure lho. Wes. Waduh. Jane iki jan. Wes tetap tak tunggu. Wes. Pak Anto enggak mengenal aku tapi aku mengenal Pak Anto, oke? Okay? Ada. Duh. Ya ini Pak Anto. Duh, kangen Pak Anto ini. Saya tak tunggu di Malang Pak Anto, wes. Raja jalan-jalan. Perjalanan nanti di Surabaya. Surabaya ya. Surabaya. Oh, nek tol, nek tol. Eh? Apa? Waduh, modelnya kayak kerneti. Duh, oh tol. Oke. Tol di mang. Tak tunggu nek Malang. Tol Gresik. Oh. Ya, nek Malang, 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 Malang. Jalan mana Pak Anto sekarang ya? Duh, ojo nyebrok nek tol, ojo nyebrok nek tol. Duh, piye to ya, ya. Nanti ku. Waduh. Oh, melaku ini. Nanti unicorn ni, apa gak unicorn apa? Lo, nanti tau genai segenah ya Allah. Laku ayo. Iku nanti mau mesti nunut bis, saya kira tem munggah bis. Haryanto ngono lho. Mbah. Dadi turun di tol itu, di pintu gerbang tol. Penuh misteri. Tak enteni Malang, Bos. Enggak tren Malang aku. Oh, aduh. Lah trip di tak parani. Aku nang ilang. Oh, Kalimantan. Waduh, Kalimantan jare. Modele. Apa yang hilang dari dunia persilatan? Di gua nek ngono laku wis di prank wi sapa supir ke prank penuh misteri setelah sekian lama menghilang Pak Anto muncul di muncul ke lewat telepon. Ndi. Lah yo wajahe ketokno to. Wah, iki ape menjumpai aku iki. Ayo. Los, tak ajak jalan-jalan. Eh? Piye? Ora enak transferan nek rene tukok-tukok di rokok. Rokoke panggah rokok nganu ke to, kobot ke to? Mlaku pirang kilo? 2 kilo. Wah, lho kok mlaku terus kene nek tol iki lho. Beh.
piye mlaku nek tol. Mlaku tak dawane nek tol. Lek ora dirokok iki enek, koreke sing enek. Lah pegane terus tok gek mlaku iki piye ya? Ayo kono, tinggal bis ora ae. Nek BJR. Lah omahku masak ben cekel. Oh iya, ayo kowe. Duh. Lewat. Kancaku. Oh, aduh kancaku. Kancaku mari ngono. Halo. Oh, teman lagi iki lek nyekel kamera iki ya apa to, Rek? Mumet. Dunyer-unyer ne. Wajahe iki lho ketokno, cek ketok gantenge Pak Antok iki ya apa? Huh. Eh? Wis nyekel pesak Madura. Sing genah iki misteri nyekel opo? Saiki mlaku ndi misteri? Mlaku panggah unicorn to? Apa dompet nek tol iki lho. Pantok. Kamerane tekan ndi yo. Oh iya, Bet. Nek cedok aku ya tak syuting ta mbek aku. Lho ndi tapi piye munyer. Munyer kameramu iki lho. Ya Allah. Lek video call duduane gur aspal. Ah, lek ngono kan ketok ganteng to, Bos. Loh, munggah bes neh. Lek iki piye to maksud e iki? Eh, uduk lek bes. Ono ning dalan. Oh, iya, ya ngono ndi tak omong wajah iki lek duduane teh. Iya to. Sepatune pagah nyetil. Wes sepatune to. Sepatune to. Oke. Oke, Pak Anto tak tunggu pokoke. Kabarnya. Enggak lupa Anto kabarnya terbarunya Pak Anto.